ta'atsur rumiyin napa barokahipun Kanjeng Nabi rumiyin nggih sekedap tak rajaban niat ngormati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku dawuh ngaten. Tuba liman ro'ani wa amanabi wa tuba thumma tuba liman lam yaroni wa amanabi. Untung banget ana wong kenal karo aku, ketemu karo aku, njur iman karo aku. Kenal karo Kanjeng Nabi, njur iman karo Kanjeng Nabi. Ingkang luwih untung, ingkang luwih apik maneh ana wong ora tau kenal aku, lah kok iman. Apik-apike wong kenal karo aku njur iman. Sing luwih apik maneh wong ora kenal aku, lah kok iman. Kaya sapa? Enake. Kaya jenengan kenal Kanjeng Nabi, Pak. Tahu ketemu Kanjeng Nabi? Nate numpak odong-odong bareng. Lah ora nate to nggih. Lah kok iman? Ora guru iman tok muludan, rajaban niki luar biasa. Jare Kanjeng Nabi, wong sing model kaya ngono ora tau ketemu karo aku, nang iman karo aku, besok wong sing kaya ngono tak goleti nganti ketemu. Loh, amin niku gampang, Pak. Persoalane Kanjeng Nabi madosi jenengan ketemu apa ora? Ketemu niki kepriye to masyaallah. Jajal sampean titene. Nek sing digoleki wong Arab, wong Mesir, wong Yunani, wong Inggris, wonge dhuwur-dhuwur, gede-gede, putih-putih, mbangir-mbangir, ayu-ayu, ketemu pantes. Lah goleki wong Gebang, goleki wong Kangkung, wong awan wae peteng. Kira-kira ketemune kepriye? Ketemu napa mboten? Ayo ngene. Insyaallah mesti ketemu. Mergo ngeten. Siji dina sahabat Ali Sare supena ngimpi pinanggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sampun wafat. Bareng ngimpi sahabat Kanjeng Nabi beto bungkusan. Bungkusan Ali aku duwe bungkusan. Embo isine apa ora ngerti, jajal dibuka isine kurma. Kurma sak grompol. Mriki sak napa jenenge? Sak grompol. Dipundhut setunggal Ali panganen. Dipangan karo sahabat Ali. Manis banget, enak banget. Sahabat Ali lajeng matur, "Zidni ya Rasulullah." Malih Kanjeng Nabi kurmane. Mosok maringi kok gur. Maringi kurma kok gur. Siji maneh to Kanjeng Nabi. Belum diberi, urung diparingi, ngelilir dhisik sahabat Ali. Kesusu ngelilir. Ya Allah, dadi ora sida wek paringi maneh. Bareng ngelilir didelok empun jam 3 langsung sahabat Ali melayu masjid. Perlu sholat jamaah subuh. Jadi sahabat Ali menika apa? Tangi jam pira wae langsung masjid. Persis sampean. Tangi jam pira wae langsung, Pak. Langsung apa, Mbok? Wonten masjid. Salat subuh jamaah imame sahabat Umar. Monggo dipun niyati subuh niku tangi jamaah. Mergi nek subuh menika Allah lagi milih, Pak. Ingkang kepilih tangi jamaah. Lho nek jenengan subuh tangi ndur mikir, enake dadi kok kepilih apa ora ya? Ah ora wae ya turu maneh. Ora. Ayo awake aja dienak-enak. Awak tangi, lemes tangi, kesel tangi, ngantuk dan tangi. Ojo gawe enak wae. Ojo nuruti enak wae. Enake besok. Ngoten, Pak. Yang sahabat Ali salat makmum datang sahabat Umar ngantos rodok siang sahabat Ali medal enten tiang wedok tua. Ya Ali a'ti hadza li Umar. Ali aku duwe bungkusan kekno sahabat Umar ya. Nggih iki mlebet malih sahabat Umar ngaturaken bungkusan. Faqala Umar maladzi ja'a bika Ali. Ono apa Ali? Wonten tiyang sepuh mari ngene iki. Apa iki? Dudu kok dibuka isine kurma, sak grompol maneh. Dijipuk setunggal Ali panganen. Baru dipangan enak banget kurmane, manis banget. Faqala Ali zidni ya Umar. Ali matur malih sobat Umar kurmane, mosok maringi kok sidil. Mosok mari kok setunggal, malih sobat Umar.
Sahabat Umar lajeng jawab, lau zadaka Rasulullah lazidtuka. Allah. Lamun mau bengi Kanjeng Nabi nambahi tak tambahi. Sahabat Umar. Lamun mau bengi Kanjeng Nabi nambahi tak tambahi. Berarti paham mboten jenengan? Paham mboten? Berarti sahabat Umar napa? Hah? Ayo. Berarti sahabat Umar ngerti ngimpine sahabat Ali. Ya Allah, sahabat Umar luar biasa. Mila disebut wasiyullah. Padahal kejadian Kanjeng Nabi orang nambah niku wonten pundi? Wonten mimpi. Lah kalau sahabat Umar ngerti, niku hebatnya sahabat Umar. Untung teng mriki mboten wonten sahabat Umar pun untung. Lho nek mriki sahabat Umar mesem sahabat Umar, potongan ngaji otak kredit melulu iki. Lah niku. Faqala Ali awaqad uhiya ilaika ya Umar. Sahabat Umar, napa jenengan angsal wahyu kok ngerti ngimpi kula? Kok ngertos ngimpine kula? Faqala Umar ya Ali innal abda idza safa qalbu nadhara bi nurillah. Wong kuwi Ali nek atine bening iso ningali karo nure Allah. Nek atine bening iso ningali karo nure Gusti. Jenengan kira-kira atine bening apa? Contoh ati bening contoh. Jenengan dodolan bakso. Lagi laris-larise ana tangga cedhak dodol bakso maneh. Seneng napa jengkel? Wah bucek jenenge iku atine. Lho ngaji ben minggu kanggo. Jajal to ngaji ben minggu ana sing nyaingi dagange. Alhamdulillah ana kancane dodol bakso maneh menawa nek masalah rezeki apa jare Gusti. Lho kok ngerti ngonone ya. Tapi yo jengkel iki ora mari-mari malah mara dukun barang. Pun sahabat Umar ngerti, sahabat Umar ketok, sahabat Umar melihat ganur Allah sehingga kelihatan di balik sahabat Ali. Kalau sahabat Umar saja bisa melihat opo maneh Kanjeng? Ayo jawab. Nek sahabat Umar wae ketinggalan opo malih Kanjeng? Artine Kanjeng Nabi besok goleki wong kangkung mesti ketemu senajan wong kangkung rupane. Pun ngoten mawon. Monggo diniati ya Allah Gusti kula ngormati Kanjeng Nabi, ngormati Al-Qur'an, namung setunggal nyuwun kepanggih kelayan Kanjeng Nabi. Pun